Oke kawanku, kembali lagi bersama Tayo Sound System. Kali ini kita jalan-jalan di acara miniatur Dusun Sukorejo, Desa Karangsono Karangsono, Kecamatan Kanigoro, Kabupaten Blitar. Dalam rangka apa ya? Dalam rangka penggalangan dana pembangunan masjid bolo. Paling iki lho masjidnya bolo, calon masjidnya iki ketoke. Dan di sini kita ketemu dengan iki anake Brewok. Iki rawa musik audio, paling rawa audio Tulungagung ketoke. Kita lihat sing iki bolo. Nah. Iki ana mbake bah jan HP-ne iPhone lho bolo. Kaya ngono iki. Wes ora ngerti apa penting HP-ne iPhone. Iki bentes audio ketoke anake Brewok sik loading kawan. Salok ya sik ngusungi rejing. Suasanane kita seru ame setate iki engko ngidul ngetan. Iki jurusane ngendi ya? Iki lek ngalor iki lek ra salah. Totokan no, etane pasar. Oh, etan pasar Papungan ketoke. Kencenge Tlaga Ngidul. Oke, dalam acara miniatur membawa 4 subwoofer bentes audio putra dari Brewok Audio Blitar membawa liner apa middle gawe asli. Sementara sound sing teko saiki lek iki BS Audio petang sab ya kan. Salok sik loading kawan, kita ndelok sing ning ngarep. Jarene enek DA atau Duta Alam alias Sone Pak Dokter Brewok Audio. So ora ngoceh neng acara ngene iki piye iki mentale bolo. Kita lihat lek rawa musik iki meh padha karo nganu iki. Meh padha karo Ramona, meh padha karo Ramona. AS Pro Sound. Rawa musik featuring 2 sound. Iki enak Pro Audio. Ini gentoy petang sab setengah. Cek sound. Slukoh Mahoni. Gae wisdom. Terus disusul ana Nirwana Audio. Nirwana iki lek ra salah sound Meloko. Lek ra salah lho daerah Meloko. Kuwut nglegok, sound nglegok nek nggo nae Nirwana Audio Blitar. Ki sawira main. Biasane Obah Titik main karnaval miniatur kerep main iki metu neh iki. Mergo Blitar suwirene hiburan. Matur suwun. Nirwana bolo. Legok Blitar. Entuk stiker Nirwana. Gawe taso ketoke. Yo tasone 3. Liyane patang sab setengah ya kan. Patang sab setengah. Powere mbok apa ora ketok wis kae kembang kok. Lah lek iki sone Pak Dokter gawe CLA. DA Audio Crew. Pak Dokter operator Brewok Audio. Suarane nek joki beda karo Pak Dokter ya. Tapi ya gonah bidulane genah. Base kurang titik. Termasuk masuk lah. Mantap suarane ngene iki masuk. Nah, bidulane suarane mecah ya.
Jackson CLA nan iki saiki musim CLA obah ini CLA. Ada mana Pro Audio loading masangi lampu-lampu pikirnya Wisdom modoan ya anu iki CLA karo Paratel powere linernya nganu RDW iki se toto-toto kawan boh iki sone apa iki Danang Audio apa-apa iki DM Audio Dimang Audio yo patang sak setengah iki sing loading ya urung mari aku terlena asik SGP iki sone Bang Petus yo dadak sone sat jari wong SGP lan koyo bane ketus ora salah pokoknya ini ra ngerti ya oh iya oh belum gawe ekto treke kompak audio iki Andini Audio Puspita Andini Audio iki selikuran gitu selikuran apa lulasan ya gede men kita selikuran iki Andini Audio penampilannya ya segini iki salah digawa ngidul sing nganu salah go ngidul bolos ya nyanti golek ning lokasi paling oh menyebar bolos salah ning kono salah ning etan salah ning kidul kita lihat kawan ya oh ini dingin Arnel bro dan ini yang berada di parkir stand bagian selatan kali ini kita ketemu dengan Artomoro Audio anak dari Vasco jadi dengan membawa linery taso terus karo apa iki jenenge nganune iki sampai gawe pas lab linerane gawe apa jenenge iki Wisdom lho oke iki pira J loro 3 4 iki aswisah patang sap lah iki oke terus ngarepe Artomoro ane son apa iki bolo ira tau roh so ira ndelok karnaval dadi yo pengen roh tenanan bolo to merah putih audio iya dari Vasco iya produknya Vasco tok iki sing main tim kejut tok merah putih audio saya lekas arep dicek sound Jiloro petang sap bolulasan karo selikuran di merah putih by Vasco Sengok Pro Audio ada terus ngarepe Rain Audio Jati Lengger apa ngendi ya apa ngagrik ya wis pokoke kuwi lah Rain Audio iki cek sone mambengi iki wis ready nggawa selikuran ya by Vasco Sengok Pro Audio juga iki mambengi cek sound 8 sap iki digawa 1 2 3 4 petang sap patang sap nganu apa jenenge patang sap selikuran gawe pas lab speaker bolo ya di Rain Audio boy daerah Poluan Ngetan lah terus ki selanjutnya ono sono poneh oh alah Pro Audio iki to
Pro Audio sound anyar. Tapi kok wis krep kabeh anune liner raine. Berarti sound lawas iki kan. Wis krep kabeh cete berarti kan suwi asline. Terus ngetok terus disusul iki ana langkah gemilang sound kemae BJ Hunter lekas loading kawan. Terus disusul BSD Audio juga produk dari BJ Hunter gawe box Tosca iki jane kaya F1 apa CLA ya F1an lho ketoke meh kaya turbo ngono kuwi. Mbake bingung ngarepe nyandi ngono. Terus iki ngarepe anu iki BS Audio iki ana apa iki? BJ Audio. BJ Bejo sound system apa piye mbok ora roh iki. Linerane gawe DB voice. Pak Tangsa pokoke planar. NDX Aza 89 Audio full CLA napa F1 iki sing ngene iki lah. Tuan rumah e padonane. Ruame bolo iki lek ra delok jan rugi ketoke. Full. Dan full. Iki wis ora meles paro iki. Karya cipta. Terus iki salah sik mlaku kulon. Salah sik kulon. Mandala Audio full ketok penonton foto iki kok. Full peserta, full penonton. Ruwame. Tak kira ngarepe meh bunga bae uduk. Tetate ngarep kae lho kawan. Iki peserta bagian depan ya kawan. Kae isi 1 2 3 4 5 6 7 iki lho kok kene. Terus yang nyamburi kan memang akeh pol. Sik los iki untuk peserta sebagian ya urung teko. Untuk pencinta sonoret bisa segera merapat ya. Acara Karnaval Sukorejo Karangsono Kanigoro Blitar. Wis mulai cek sound los. Tetap sekitar bar maghrib